Koko Prabu menggak kados pundi manggi paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten maring adawu majuwa kene ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Langlang eng griya mangung kandhuan rimang Janoko wonten timbalan kemanter apa kang dadi aturi Gatotkaca katur marakan salin yai samihat jopo denipun ngakang lamun ngakang Semar nyuwun panggil rubo wujuting sekar tunjung seto kasinggian paduka Kanjeng Koko Prabu mula tindak oyai mangkato siadeng kengkulino ayam wono nelasak telenging wono woso manjing telenging karang pradesan upadinen ing winastan sekar tunjung seto prasto dawa paduka kelirono kelunjuan pamit madal pasilan singat hati aja kaya bocah cilik Koko Prabu kula nyuwun pamit Arjuna mangsa borong kelakonan nurani Pandhawa mboyong dateng Kakang Semar Kakang Mas Yudi mati kula nyuwun pamit yo jlamprung sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca wonten timbalan awat-awat ana laku ning pamanmu Madukara duri ngestaken dawuh wa pawan Ndara Permadi. Ya pono kawan ke. Apa panjen kepara nyata yen to bapakmu duwe panggil rubo nala garing. Nyak saestu. Kowe iki nek rasa raen omong kami sosolan iki wis pasrahno aku wae reng. Saestu kok Den. Bapak sing nyuwun supaya ndara-ndara Pandhawa saged ngaturaken ing winastan Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta pono kawan nggih. Mula ndara niki kula mesti ngertos ndara tindak niki mesti ngupaya teng pundi durunge Sekar Tunjung Seta Betra nala garing lan apa dene kowe Bagong. Taunana Windanana Janaka ora bakal kundur marang Projeng Amarta. Yen ora ketemu kalawan ingkang winastan Sekar Tunjung Seta nala garing nggih. Monggo kula dherekaken ndara, monggo kula dherekaken. Mulat marasan Arjuna semunya kang manungsan oh.
tansah nyoka kiri-kiri dan nyoka melakar pong mangwok yang mungso haminto lawan hanggrulir simo manapto katyoyun manubru cocok-cocok satu pantas melayu ya Gus mantek satu magus ya Raja Mak mantep oe ono satu bagus Raja Mak melakukan ini nanti aku butuh nanti tubuh tobat dua kali warna negara tuh gustiku sokoing biku kong buro. Aku tegio kalau salukat katut barat, tegio kalau salukat katut barat dasar kaboro nyoto. Balik kau coba. Pamatio Pandu, satu yang matu kalau Raden Janoko, Raden Janoko, yo Raden Permati, yo Raden Permati, Kundi Dwi Batso, Kundi Dwi Batso, maha bau, maha bau. Yo sang kaliti, yo sang kaliti, dudo keso, Bambang Margono, wah senengnya ape, sing buri kaya kelinci sih jenis sawo, takon marang aku, takon ngaruh keso jenemu, nolok garek, lono rakeng, sok di mejo, bemper pawiro. Porong Saminana. Kuwi jenengmu kabeh, ora nyilih nggone mobil aku. Sing dhuwur sapa? Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Bubur di mejo. Asem-asem Pawiro. Bakso ya kena. Burjo ya doyan. Panganan iblis kowe. Ana maling jajanan. Sing kure dhewe sapa? Bagong. Yo bawor. Yo cepot. Toilet. WC umum. Jenes-jenes iki kok ora ben mangkel aku buta kok omongane teng kruwil. Arti ndak menyang diten, ngetutake jembang kae suku krenteke ngati. Ora ana maksud kudu bali. Ora ana gawrawer tundo balikake wong lumaku. Ndas buta ngawara janur kuning. Ndak sampar ndak sandung lepung bukti tak pagas tuh riko wani ngerat sampar seneng buto apa mau kang tak berpetin kaci gede cur kurang gede ku lumiko kurang duran jancu alto ku lekani ngatiku aci coba montro kurang nu jamak lu maling satu lu meguru padanging buto arto aliko dasar yakso poro songko babu arhopo gunjang ganjeng langit kelap kelapaton lerkin canging risang mawe gandrung kekecil orang berdengan kau panggil badan tatap sido apa orang cocok gundulmu modar perang cakil kok sido apa orang mas sido apa orang mas ngono wah sebuto edan orang tatap kemudoran sang gograk wandamu den
Buat limangan tetepan kalah karo taro aku. Besok barang bengak-bengak udiar anggap ora darahku wis kesel kok isih anggap weh gong aduh sori tra sori jengkolmu mlocot kuwi rene kaya arenge wangi nutuk buta men aku nang kono ha kapora weh. Ayo, di tunggale ya, mungso ponokan mungso iso menang we. Hop. Biar ngene iki malah gelis. Malah dadak perang. Tung. Kendangan itu sembunyi. Mati. Golek buta. Gong, buang. Oke. Oh, pakai bagian buang ya, Truk? Ya. Aku sing mateni, kowe sing buang, mbek cekat-cekat le. Biar. Buang, Gong. Oke. Oh ah, woi, oh ha ha, oh ah, ah,
buang gong. Oke. Aja nganti ana sing ngulep lho, Truk. Ndak ganggu perjalananane ndara. Ha iya. Buang gong. Oke. Nya. Wah, Truk. Kliwatan. Masa? Heeh. Wis tak tutuki. Ah, ngapusi kowe. Nyanyangan. Nyanyangan. Truk. Truk sing greng e, Truk. Truk galak iki, Truk. Angel dipateni, Geng. Terus sing graji ndase sing. Menemen ane nak enak minak ini men. Lho isih urip terus iki. Gareng meneh ndi kesel aku. Andang kesel ya, grajine gede banget. Abote ra jamak. Nyamak. Anakku ndo mlanang apa tatik. Aku ora golek kali-kali. Duh, ora paham aku iki. Ngomong apa iki? Ngomong apa nanggulmu mlanatmu? Ngomong nanak nek ngomong apa? Nyanyen. Duh, kok teratapan aku. Piye dong ora kowe? Ora ya. Piye karepmu? Nyanyen. Ora nantu nyebut dadak ketak ketak ya. Sopo nantu nyemu? Kon ngopo? Nyemat kancan ini. Kapan nengul bom lanjut nih? Nyanyi gong, ini berarti irunge anu cangkeme ketutupan irung. Ana nrimak ngemantine kanjaku podo mblasah kaya babatan pancing ayo belan ora nganing-nganing kowe ora iso manyen-nyen aku ora iso mangkel men urip dhewe nek ora ono anyang-anyang ngene. Ah, ude. Nyokot ora itu ora. Amun mroto aja mroto imbang yen manyap-manyap ngene kudu saiki ora mati mok nyanyi ora nyanyi ngono-ngono. Senani sing duwe. Irunge ilang ning mati iki. Ayo mati irunge dilangi kok ora mati ora. Padake rumahsane aduh cilaka iki to. Yo golek buta sing nganti-nganti iki yo. Yo. Kita kelecil mati. Aku jadi baju dan aku tengah baca. Aku tengah dekat aku. Kaki. Kop. Stop kop. Allahumma
Thank you.
Jangan berasa jauh gue sike rasa ke susu jajah balik itu sang kancing langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandul gajah leke baca leke daga leke kak mudah dadah terus jam papar keliwat ya mak kecil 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 ya rambung rambung oke si kacur kaca kecil-kecil ku bisa bajik tuh, ada yang buta pinter nembang lho nanti ya ini bajik waduh, ini tembang zaman bian si kacur kaca kecil-kecil ku bisa bajik sing nantur aku yondoyo PN kape yondo yo aja dijoli gempa kecil aku minta kebaya jenomu sobo jika kaya yobo geli lombo geli ya kau pinter nembang baca biyoko mantan biyoko baca biyoko begawa yulu riwayatku ini sedari dulu jadi perhatian jadi busik ke baro hei hei ayo busik ke baro tak berapa air bu tas berapa air bu weh kok dong rap barang weh aku buta modern ya mas oh buta modern ya kaca aku gak berjoba di sopo sih mas jadi mas bagong ya lah weh sadar ora itu seneng-seneng ya seneng-seneng ada water sih lihatlah di bawahmu pukul berapa? 4:20 ayo kita teruskan lakonnya yo yo bingung bingung Sang Arjuna ngerasa ngupadi Sekar Tunjung Seto nalika semanten pepunten ing teket sigra arsa sowan sangersaning asih prana dedel ngawiyar Sang Janaka
Bang Bangaruno katine traning uga rapuh sabdaning kokilo ring kanikara saketar kene dungane engkong lir wuwu sing bene panca toking ayam wonomra mangwohin bagakan om om mas puno musidam sekaring bawono langgeng buya pangling iki koyo wayah ulun lesmono ingkeng abyan loro kasinggan sabdo paduka wulum kulo ingkang mayapun Lesmono sowan ngabiyantu paduka Hyang Adi Pukulun kulo apa to kang dadi sedyaniro dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa Pukulun awrat ngemban dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Rama Wijaya supados kulo angulari wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta Pukulun kulo sowan ngabiyantu Hyang Adi Pukulun Sang Bathara Wenang ing wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung paringa wedhah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta wigatos namung dados sarana anggenipun ingkang wayah amboyong dhateng pun Kakang Semar Badranaya kundur wonten negaring Pancawati Pukulun sesembahan kula sarating pandam sumula
amadangi jroning pasaleyan. Oh, ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang dya manangkung. Oh, bung dereng ngantos parbo sampeyan Balasono kasarusane Raden Janaka Dumrajak tanpa harapan kaya kaget sangase prana wau. Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkai ngungsu niran podo kadang Arjuna kasinggihan bukulun glenggeng sowan ana wigati apa dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap kongo kali pukulun wale-wale melopo ngabiantul ngerso maduko wonton osuko lilaning penggali kulon nyuwun piletah wonton pun didunungipun Sekar Tunjung Seto kinario sarono polo panduang ini pun ambuyung dateng pun kakang Semar Budrono iyo pukulun ing kagiat risang kapirangu rinanggol kinempet kambet dosang regnaning bawono. Kulup wayah ulun sakloron yakti Sekar Tunjung Seto ulun ingkang ngangadu sarta ulun ingkang kagungan nanging gandheng ingkang nyuwun Sekar Tunjung Seto kuwi satriya loro wayah ulun kabeh Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun dinakwa yen tomban cindhe ban siladan Sekar bakal ulun balangake ana ing jagat sapa ingkang disiki entuk wujuding Sekar ya kuwi ingkang kedunungan Sekar Tunjung Seto nggir. Luwih nom nanging kurang trampil trengginas playumu aja mbok anggap Janaka kalah karo Raden Lesmana ayo iki wujuding Sekar Tunjung Seto kaya apa aku ngeduga ngkup Sekar Tunjung Seto seranane bedan dadane Janaka kelakon kene margani patimu par.
keket-keket ngene rebutan Sekar Tunjung Seto. Sang Arjuna Wiwaha Raden Lesmana nalika semanten kalaning jagat gaweaning para dewa. Sekar mbelah dados kalih ingkang dirasta Raden Janaka. Wujuding Sekar Tunjung Seto dening ingkang diasta dening Raden Lesmana. Wujuding Sekar parandine lese biru. Aku ingin iso ngaturake Sekar Tunjung Seto Kakang Semar Jatin aku ingin iso ngaturake nanging direbut dening Raden Janaka wekasan Sekar mbelah dadi loro ulese putih kelawan biru Kakang nggih sabar ampun sami rebutan ampun sami regejegan pancen pinesti kaya ngeten lakon ingkang kudu sinandhang sampean kembang sing waune siji belah dadi loro sing siji wujude putih sing siji wujude biru niki kabeh wujuding Sekar Tunjung Seto lan Sekar Tunjung biru niki sejatine sampean iku nek wis tanggap dadi pralambita tumrap urip sampean pralambita tumrap gesangipun Ndara Janaka lan gesangipun Ndara Lesmana pranyata wujude kalih ning niki janjane siji ajeng kula gathukke Ndara Sekar den gathukaken dados tunggal dening Kelurahan Semar Badranaya ical wujuding Sekar Tunjung Seto lan Sekar Tunjung Biru Wenteh garwane Kelurahan Semar nggah Dewi Bathari Kanastren oh. Ora pangling kiki kaya bojoku kanastren iki simbah apa pak? Wah mulane kok diumbang ngambung aku njaluk wah wong kok nekat aku pokoknya disediani njaluk aku pokoknya njaluk aku ngasih ya mbak urat popo bagong ojo ayo orangnya kini rauh bako ayo wah ngambung sapa gom Semar ngambung si mbak ayo kanastren nggih kiai kowe sowan ngersaning sang asih prana nampa dawuh apa Kiai Semar mboten kenging kisah saking Nusa Jawi. Kiai Semar kedah pindah momong dateng para Pandhawa. Ah, Ndara. Kula ora pisah kali bojo kula Kanastren. Mula nek Kanastren pun wis matur, kula ora lunga saka tanah Jawa ateges
niki pun dipestekke dening sing gawe urip. Pancen kula kudu melu kanastren, mula kula tetep mapan teng Karang Kadempel enten tanah Jawa. Ndara Lesmana kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Rasamu Raden Janaka ku iso ngukup Kakang Semar Badranaya kula ora urip ning alam padhang yen ora tulungan dening Kakang Semar. Ayo neng kene ditemtokke kowe ingkang bisa ngukup Semar apa Raden Lesmana. Ayo tak ladeni sak gedhekmu Raden Lesmana. Sinyun teko kowe tiba kaya mentas wae nglakoni bandha yuda mugian dados ing kawuningan nalika semanten kula rebatan Sekar Tunjung Seta tumunten Sekar belah dados kalih kula pikantuk Sekar Tunjung Biru Raden Janaka pikantuk Sekar Tunjung Seta Sekar mbabar Dewi Kanastren garwanipun Kakang Sebodranaya. Tumuntun Dewi Kanastren paring dawu bilih Kakang Semar tetepo badhe mapan wonten ing Nusa Jawi. Bingung raos kula Raden Janaka kula larak satemah kula bondo to kan Raden Janaka. Lah kok dadi si aditiba saka Dirgantara cinandhak dipununcalaken dening Raden Janaka. Ila dalah nikara karo kadange Taruna Prabu Bramawijaya apa wis jeleh uripku ora Raden Janaka. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani ro ong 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 nuwun sewu iki ana sawijining nalindra yen sampeyan takon nglawan aku nalindring panca wakil Prabu Ramawijaya. Lho Prabu Ramawijaya iya dasar para nyata sinuwun sapa nalindring Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna nelonjong botol ngupaya kang aran Raden Janaka yen wis ketemu aku ingin bakal malesake ngudi tuwuh lara wirang kadhangku Raden Lesmana Prabu Rama ing mestine sinuwun ora usah melu-melu perkara iki perkarane Janaka kelawan Raden Lesmana. Lah nek sira arep iwahi karo adimu lanang mongko Janaka kuwi adine Nata Ndarawati mestine aku ya bakal iwahi karo adiku lanang. Aja mungsa Janaka. Nanging mungsamu Nata Ndarawati. Rasa dadak kokian genem tanpa guna. Kuat nadai kadidaning Prabu Ramawijaya. Teka lamun sira nalindra pepethinganing para nalindra. Sinuwun. Sadurunge sinuwun nibake Aji Jaya Kawijayan marang Gagi Sawangan kanthi permono jati. Aja nganti mengko sampeyan kemeleh marang kahanan ingkang dumadi. Sawangan dhisik sapa Nata Ndarawati? Kagiat kadrekasan Nata Prabu Ramawijaya.
kuwun boten nginten babar pisan. Bilih paduka ingkang lenggah wonten ing saing Singasana Adi. Papan lenggahipun Nata Ndarawati teka paduka sampun nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya. Tumimbal momong dhateng Nalindring Ndarawati. Menawi trus mekaten pukulun paduka sampun ngiklasaken nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya. Sinuwun Ndarawati dipun seksekaken jagat saisinipun. Boten wonten ingkang pantes kinarya swarganipun Rama Wijaya kejawi namung Nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Semono menimbalan orang muspro undu-unduan ini pun ngakang lawan siadi prapteng nuswo jowo sayakti kita di jalanan ini pun ngakang lawan siadi nitik marangkas warganing pun ngakang opo dini siro yayi liripun ngatus pun dipaduka paring dawu mekaten koko rabu moroto balik nono ngendikaning kiai Semar Duk Naliko mbok cao sake Sekar Tunjung Biru lawan Sekar Tunjung Seto. Kakang Nuyun Tongko paring dawuh kalian ing ngabdipun Lesmono bilih ketingalipun kalih nanging manunggal dados satuga. Sira lawan Arjuna mau sayekti katone loro. Nanging sayekti manunggal dadi siji. Ya Janaka iki besok ing menika dadi kaswarganmu. Lesmono aduh Koko Prabu ayo bali marang Poncowati. Sinambi ngenteni wahyaning mangsa kala tumibaning pasti. Gune pun kakang lawan siadi bakalan untuk kasuwargan yai. Mangkah kanggro sesumbar Lindu bumi konjeng kumaludok Ong In Ong Wah Buddha sokombi kukung puro Wigati males ku ditubuh loro wirang Sedane Eyangku Yoku eyang Rahwono lan wong atu aku ya kuwi Kanjeng Rama Prabu Indrajit ya Bigono to. Rantak-rantak lakuning Prabu Rama lan Ladesmana saut saka Dirgantara. Sudira jayaning Kang Rat durung. Kae jek suwe ta, Tru? Menengo ta ora. Sopo? Aku Begasura. Begasura dasar Pranyata. Anak Indrajit arep nelabuh karo Ratu Gustiku. Ayo nek pengin tak untapake sumusul karo gerangamu. Maju jangka. Wah, saut dadi kelalar ku anda bawaran. Thank you.
Riyin, Mang Riyin. Rampungnya kok dadak ngopo tok iki aneh-aneh iki ngopo? Ngentosi padang boten padang-padang. Kula matke mriku kok petenge terus mawon. Kula anggen kula perang kula mat-matke. Iki wis wancine ora apa-apa, mangke nek kenyaur. Ora. Ora wis rampung ana sedika ngestaken dawuh. Do pentas wae. Wis rampung lakone kok do bungah ora. Anoman barang tak sipat barat ben. Ben bali ning Pancawati. Kresna ya ngawur dapukane rung tepung Anoman kok wis omong-omongan ro Anoman. Oh iya ya. Wah iya apa iya. Oh senengane ora. Are tak elekke kebacut metu panggung e. Wis ngrekoso. Darawarku Dara. Apa? Loh. Aku wis salin Bagong. Waduh. Dapukane ndara werku ndara kok wis biasa iki piye? Ayo metu ora kaya. Saya suwi saya akeh. Sifat barat timpo papanmu dewe-dewe. Di angin ya aleman
Alhamdulillah. Wetan pun kita pun kita temrontong. Ambung sisan we. Awang greu kangen ini ya Allah tambung lho. Eh. Aja sembrono, Den. Pun pinesti kula nderek para Pandhawa lenggah wonten ing negari Ngamarta. Yo. Mugi-mugi tansah pinanganing ngaten reman ke Bagas kewarasan ayem rukun nderek ing Sambikala. Yo. Dalu menika purwa madyawusana pun kelampahan pun kasembadan. Mugi-mugi salajengipun pinaringan lancar ing samukawisipun, Den. Yo. Suminten bakul telo. Payu ora, Pak. Wis. Cekap semanten atur kula dalu punika mangke dipun sambet malih, Ndara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robbal wabil islami dina wabi muhammadin nabi rasulullah la haula wala quwata illa billahi matin amma ba'du. Yang saya hormati Pak Imawan, Wakil Bupati Gunung Kidul, Pak Mukhlas Abror, Sesepuh Muhammadiyah, dan juga sesepuh yang lain yang hadir, kemudian juga Ketua PDM Kota Yogyakarta beserta seluruh jajarannya, teman-teman PWM beserta seluruh jajarannya, kemudian Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, serta Pak Mursid, Ketua PCM Umbularjo beserta seluruh jajarannya, juga Ibu Kepala P4TK Dinas Kementerian Pendidikan, ya Bu, ya Kementerian Pendidikan, serta Ibu Kepala Sekolah SD Muhammadiyah Pakel beserta seluruh guru, wali murid, serta siswa yang pada kesempatan hadir, serta seluruh pemirsa wayang yang pada kesempatan ini hadir bersama-sama kita. Sungguh berbahagia pada kesempatan malam hari ini kita bisa bersama-sama hadir di sini memperingati hari ulang tahun ke-53 SD Muhammadiyah Pakel Plus. Saya tadi nanya plusnya itu apa toh Bu? Nah, plusnya itu adalah hafalan Quran. Jadi kalau orang atau anak-anak disekolahkan di SD Muhammadiyah Pakel itu juga akan diajari hafalan Quran, yang tadi yang membacakan yang di depan tadi hafal sudah 3 juz. Nah, di sekolah SD Muhammadiyah Pakel ini lulus minimal 2 juz sudah juga hafal. Jadi ini bagian dari keunggulan dari SD Muhammadiyah Pakel yang membedakan dengan SD-SD yang lain, sehingga begitu lulus dari sekolah ini, insya Allah anak-anak kita memasuki SMP sudah hafal minimal 2 juz. Nah, ini luar biasa, salah satu terobosan dari SD Muhammadiyah Pakel. Kemudian yang kedua, moga-moga ini juga menjadi pemicu bagi SD Muhammadiyah Pakel untuk menjadikan keunggulan di bidang budaya nanti juga menjadi pertimbangan juga, supaya nanti anak-anak juga bisa mengembangkan seni dan budaya yang bisa berkembang bersama-sama dengan pertumbuhan kepribadian anak-anak. Bapak Ibu yang saya hormati, moga-moga acara malam hari ini yang insya Allah juga menjadi
barokah bagi kita semua, karena saya tadi lihat banyak bintang juga ada di atas, sehingga tidak khawatir nanti hujan juga kan, meskipun udaranya sangat panas pada kesempatan malam hari ini. Semalam Pak Dalang Seno itu juga dalang di SD, sekarang dalang di SD. Jadi Pak Seno itu sekarang dalangnya dari SD ke SD sekarang itu. Nah, lumayan karena dari Kaliurang dan sekarang di Kota Jogja. Moga-moga apa yang disampaikan nanti menjadi bagian dari pengayaan kita untuk bisa menjadikan kita semuanya semakin mencintai seni budaya kita. Saya selalu ngamati kalau biasanya Pak Seno itu streamingnya lebih dari 20.000. Nah, semalam tuh saya lihat sampai jam 2:30 itu masih ada sekitar 18.000. Saya pikir paling nanti tinggal 5.000. Ternyata sampai 18.000 masih ada. Jadi ternyata orang nonton wayang tidak hanya nunggu limbuan dan goro-goro, tapi sampai akhir. Tapi yang enggak tahu ternyata yang nonton sudah tidur semua, jadi HP-nya yang tinggal anu juga tahu juga, saya bilang. Tapi paling tidak di akhirnya itu masih 18.000-an. Karena setelah itu saya harus bergegas muhasabah di Masjid Al Jihad yang Pak PDM semalam tadi pagi enggak hadir soalnya kan. Baik, saya kira begitu, makasih kurang lebihnya, mohon maaf, dan monggo Pak Seno ini di kami di Kejibahan untuk menyerahkan salah satu wayang untuk tanda dimulainya pagelaran wayang pada malam hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prastawaning Kerti. Badhe kawitan kula anjung piniji ngandharaken lampahing pahargan ditindal punika jiwa saking kitaling basa karana cumbuting sastra mirangin trapsila amargi kutunging serepan mugi sangga para tamu kepareng hambedah tangguling jala niki tambah ing samudra bangsa usikum wa nafsi wa ya bittaqwallah billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani ngantos tumugi babaring lampahan. Nuwun nuwun matur nuwun.
long loram yang nenggang sasongko kumenyar Rumimpuri panggen tanpa siring lang mamas-mas muruke ing langit Raningrat Pramudito sinau gandingan kula arep uga ora ning kondo ginepit lang ning budaya luhur mrita dya tapa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman purakan ning kondo linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa ya linarasaya karaos mulat sarira hang rasa wani Mruhing dina rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatin amriksani pagaran ringgit purwa Surya Candra Darem yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangit dari bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti eksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu Sumunu Sangi Wang Arko Katon Sumu Belak Kenan Kiring Abang Ismu Jenar Kapar Bawan Nari Sangi Wang Basonto Tanam Tuh Katon Ijo Royo Royo Hamangku Gunung Ingeng Biru Moyo Moyo Pucu Ing Gunung Kenemelan Gendanu Kasir Ing Raban Jono Lenggat Lenggut Nganti Koyo Gunung Makuto Migo Tanwa Tafis Dangusul Ing Kaulo Dasi Den luar sang upaya buka ngarep tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayani samane ana pirembagan samarwangi sang warga saya dangu saya inggil katon sunari jagat puskaton melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubut biyodo rebut tejo rebut kekuwung palendri tatanan ing madani kekunging projo ing amarto ya ing endro prasto ya ing botono kawarso ya ing cinto kopuro marmo ngubur ke satu setan antuk kali sewutan jangkep tetigo kalau negara amarto dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singa sapan tuyo benawi tinam yombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik Samane kineping jurang corong, kinepung gua serung. Kinarya susring peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar, kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa hang rembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruweraning klopo pratandha bibi subur, pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung kebancingan hangrang sang langit. Lenggak-lenggok lempeng tu yang mijil saking sendang-sendang Wening tirtane iline pinoro-poro paliniti nampi waduk bendung-bendung Kinaryo hangilini sawah yang pategalaning noro kismo Awagal panglaing tatanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo
sadaya tinanduran tantu kang murakapitan yo badhari siraglaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patokane nunggu pelawijeng ngarep buyung gegodongane ambiyet wae nganti kaya manglung manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingoni raja kaya pitiwin sangsang rembuka lamun jangaglaring panggonan lamun mancu serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labetepe saking tindak durjana cuti samya sayeg saka kaptia karya luhuring nusa bangsa tuwi negari ngamarta ana gumimbanging gunung hanggung rineksa mreh lestari run tumurun trah temrah sadya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jano samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sang soyo sinang soyo tebing wodo winodo anana mung samajin amatan doyo dinayan sawi jiwujus mapan jantin ing jiban ingin pilih jitema wujud manung galing cipto rasa karso hamba barakaryo gingin berasa gini garing ngamartun halikosumala lagi ngancik marang jaman kencono panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kuku setur tado kuncarane turto kasus reng monco projo lah sinten to pau ing asto besaran ngadil projo ngamarto menang ngucap lo dosa namaning sanoto dosa raning sepuluh nomo mestani jejeluk sanoto prabu sri darmo kusumo ya Prabu Punta Dewa, ya Guna Tali Kromo, ya Sang Ajata Satru, ya Sang Yudhistira, ya Sang Sodo Dewija Kangka. Natala munalendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating Ubadara. Daya Sang Hyang Bathara Darmange Jawantah. Binayang bayang sanggening Hapsara Hapsari kawis tinggalander mlebar sanggening sowaning para kawula nayaka miwapunggawa mbegambir mlebar yayah samudra datan motepi miwadatan kantun sanggening para anungan tungguling praja ing Amarta para kadang Pandhawa ingkang mung jangkep lenggah madaning Datulaya ingga kepareng ngagelah bergagah yayah prayit neng kewuh menika to wernane kadang nata satru ing jodi pati ya ing nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Bratasena ya Bimasena ya Wijasena ya Sangkusumayuda ya Sangkusumadilaga ya Sanggonda Astratmaja satra gagah pidaksa gudhek wok simbar jaja Turto kasinungan kasekte linangkung bebasan dinata mendhat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk utung mila dadal mongkalamun dados beteng tetanggulan ing kewuh praja ing Amarta dadan kantun pasebaning marang Pandhawa ingkang sampun kepareng lenggah mari kelu kadhyuk moko konjeming Bantala suku janggut teken dodo nenggih Radyan Harjuna ya Radyan Janaka ya Sang Kunti Dewabasu ya Sang Mahabahu ya Sang Kalidi, ya Duda Kesa, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto. Sadra Bagus tanpa cacat gaya Tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turta kondang dadi sotaning nalaraning jagat lan curing bawana. Datan kantun ing kanjajaring jumenenging Sang Werkudara menika to warnane Pragil Pandhawa. Sadra ing sawu jajar tuwin bimira tawuraden Nakula Sadewa. Ya Raden Pinten Tangsen satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandikane Angudanasih pengawak menjangan ketawang ing jawiander blabar sangganing para nekasamya gantung pasisiran jejel riyel rapat pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posela labet kadamel sibo dadak sakleng mangke kawis tinggal rawipun Nata Agung ing Dwarawati sumawono nata ing Mandura dadi ora kapaning gale nata ing Amarta Prabu Darmo Kusumo hanya nengi bendhe munya mangungkung
Kanjeng Nobil Sanata Rasa medhar pangandikan dadi kumangulu jeneng pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kaporba risang murbeng rat Tenon ning pase bakan bosono
maneka warna Peteng Udono Miang Panjra Sarwarukmo Manik Noro Noro Wato Prabanyo kang so merat kenyaring tejo lir ki lat sisiring adet ong wimbo kekondo Tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumar